Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. خلق لكم
أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duriki katurkan matur sembah nuwun bagaten adicara atur wasat Qiraatul Quran ingkang sampun dipun kawaos dening panjenenganipun Mas Bagus Nur Wahid katuraken matur sembah nuwun. Ing salajengipun duriki atur pasrah ingkang badhe dipun kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhibbin minangka atur sesulih saking keluarga besar Ibu Mujirah sakeluarga dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhibbin wekdal ugi sasana dipun katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wasyukru lillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda wa wala amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sepuh pinesepuh, para kiai, para tokoh sedaya ingkang boten kawula sebat, setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya para rawuh ingkang minulya ingkang dipun rahmati Allah. Utamanipun saking sedaya keluarga besar penganten kakung ingkang kawula mulyakaken, ugi Ibu Sohibul Hajah, ibunipun Aisyah Faizuna apa satu kok jenenge Faizuna nggih, ibuipun Faizuna mergi boten semerap naminipun kula. Sing kula kenal banget niku Bu Marfuah Pak Slamet. Ini sing dina semerap mergo padha MWC-ne PAC-ne selalu ketemu. Ternyata niki wau kula bincang-bincang kalih keluarganipun, rumah kula keluarganipun ngriki niki namung ibuipun Ibu Faizuna kalih Bu Marfuah Pak Slamet. Ternyata kathah wonten ingkang ten Malu Teleng, wonten ingkang Gresik, wonten ingkang kathah wau sing teng Senori. Keluarganipun ternyata kathah. Rumah kula nggih namung ibuipun Faizuna kalih Bu Marfuah niki. Alhamdulillah keluarga besar saking dalem menika sedaya ingkang kula hormati,
napa nih grup sholawat hadroh ingkang bahagia langkung-langkung saking anak kawula Saiful pikantuk faizuna ingkang sakmangke kita saksikan bersama ingkang sangat-sangat berbahagia. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kula teng mriki niki sederekipun kula hamdalah sumas salat wassalam ngapunten posisi kula niki wau iring-iring, tapi orang melok iring-iring disiki timbang wis ronggoni kalih ngantene pun enjing. Dadi kula nggih boten salah dipadosi tenggen kula pun budal nggih mergi pun ngene pun sumerap ngantene saya pun ternyata kula pireng pun enjing budal terus kula rumah kula ketinggalan. Ngapunten niku wau kula dijak bareng kalih ingkang ngiring-iring kula disiki teng paringan. Kaping kalih panci kula teng mriki disiki nggih mboten salah nyuwun sewu niki sederengipun kula pasrah. Kula nggih pikantuk undangan Bu Marfuah Slamet dados nggih miras-mirus kula teng walimah niki nggih nekani undangan walimah sekaligus kula pasrah dhateng ngriki. Anak kawula Saiful saking Sembung niki kula pasrahaken dumateng keluarga mriki khususipun ibu-ipun Faizuna pasrah ingkang pas nggih kula pasrahaken Faizuna sampean rumat nggih Faizuna Saiful niki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alhamdulillah kawula saking Sembung keluarganipun nggih kuwatah sanget ningkang nderekaken ngiring anak kawula Saiful. Kula nggih boten ngertos mara-mara kok Saiful oleh Sembung niku asale piye kronologine, tapi nek kula secara sekilas berarti Faizuna iki nate sekolah teng nggen kula. Lah mongko menawa ya wis diincer ngono pawon menawane niku kalih Saiful. Alhamdulillah kala enjing sampun dipun nikahaken kanthi monggo kita sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi Faizuna anak kawula pikantuk Saiful saking Sembung niki bener-bener pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, sehingga mengarungi hidup baru niki dipun berkahi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin, Allahumma amin. Kula beriktifak mawon saking keluarga Sembung kata sanget ingkang nderekaken matur nuwun sanget atas penghormatanipun keluarga paringan ngriki Parang Batu. Mboten saged balas napa, mugi-mugi anggenipun ngawontenaken walimatul urus niki pikantuk berkah lan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi doanipun keluarga saking Sembung. Sekeranten kathahipun sampun tentu ngrepoti dhateng keluarga ngriki, namung nyuwun ageng pangapunten menawi wonten hal ahwal saking keluarga Sembung saking kathahipun ingkang nderekaken ngiring sepindah malih kula matur minangkani keluarga Ibu Mujirah nggih anugi almarhum bapakipun sampun kabudut nyuwun sewu nggih menika Pak Sutaji. Kita dongaaken mugi-mugi di alam barzahipun pikantuk kenikmatan nggih sebab putranipun saniki dalam menghadapi keluarga baru kanthi donganipun kita sedaya mugi-mugi padang dalane jembar napa kubure nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Bapak Ibu yang kalau hormati, sepindah malih matemu sangat penghormatanipun keluarga niki boten saged balas kejawi namun jazakumullah ahsanal jaza. Mugi Allah ingkang balas boten betapa napa-napa kejawi masrahaken putranipun nggih menika Saiful dateng ngriki keluarga ngriki ugi lingkungan ngriki masyarakat ngriki dalam membina rumah baru niki nggih. Mugi-mugi saged adaptasi, saged mengikuti cara-carane wong parengan, insyaallah tidak beda jauh wong sembung karo parengan nggih cukup waktu ingkang boten dangu niki wau nggih paling-paling boten setengah jam nggih. Paling seprapat jam niku boten ngriki. Mila sepindah malih nyuwun maaf ingkang kathah menawi wonten hal ahwal saking sedaya penderek namung nyuwun gunging pangapunten. Lan sing penting kula pesen Saiful Amri, Saiful nggih, Saiful nggih. Jenenge Saiful sapa lagi? Saifullah. Saiful Amri iki anakku lho. Anakku jenenge Saiful Amri kok. Wis Saifullah. Anakku 5 saiki dadi wong kabeh ora ono sing dadi wong. Ya asale napa? Nggih namung niate ibadah. Man nakahalillah wa angkahalillah faqad istahaqqa wilayatullah jere Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saiki diniati pul Saiful kalih jenengan pokoke anggere krana Allah ngibadah tujuane sing nikahno pisan antar pisan wa angkahalillah padha-padha wae ora gelem apa-apa wis saiki wis dudu ya didongakno mawon ora berpikir yang lain-lain iku maknane angkahalillah sing nikah ya niat lillah sing nikahno artosipun tiyang keluarga pisan kalih ya diniati lillahi taala ora usah napa pikir macem-macem insyaallah dados wilayatullah. Wilayatullah niku napa? Ditulung dening Gusti Allah nasirullah ya wa hafizullah. Dadi waliullah niku maneh dadi waline Gusti Allah. Dikasih dening Allah atenipun wong ora waliyun min auliya wali sing wali asli tapi waliyun minal wilayatullah ingkang atosipun insyaallah ditolong dijaga oleh Allah dalam mengarungi rumah tangga yang baru ini. Kanthi nyuwun pandonganipun sedaya ingkang sami hadir mugi-mugi anak kula Saiful pikantuk saya niki bener-bener dados keluarga ingkang sae nggih, sae menggah agami, sae menggah negari sehingga dalam bebrayan rumah tangga baru niki menawi pikantuk berkah saking Allah kula dongaaken barakallah wa baraka alaika wa barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakum khair. Jadi ana apa wae dalam kondisi apapun nek Allah paring barokah mesti tetap terjaga dalam rumah tangga itu. Mulane barakallahu iki dalam kondisi kepenak wa baraka alaika mungkin nangipun manusia pasti ada pasang surutnya, ada hal gejolak yang lain tetap sakit sabar. Jadi luru wong kudu syukur lan kudu sabar luru tok niku. Jadi ini nek diurai panjang sekali. Tak pesen barokalaka maknanya kudu syukur dalam kondisi awak sehat kepenak. Tapi mungkin dalam kondisi sing nuju gak kepenak ya kudu barokah alaika Allah paring barokah datang sampean alaika dalam kondisi akhirnya iso sabar. Mula sabar kalau syukur iku sampean cekeli. Insyaallah dalam mengarungi rumah tangga baru tetap kekal dados keluarga ingkang sakinah mawaddah dadi dudu dunya dudu akhirat ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Katan yang sakit katuraken kangge pematur keluarga saking sembung mangke nyuwun pamit menawi mangke sedaya niki wangsul saya tok sing ora oleh melok ya kudu tetep ning kene kabeh ditinggal ono ndelok blayu nututi ya aja saiki tak pasrahno sampean cekeli ya iki dina
sedaya mangke badhe nyuwun pangsul kanthi donganipun keluarga karengan karang badhe niki mugi di dalam perjalananipun dipun paringi slamet wilujeng ngantos dalimipun piyambak-piyambak kula kintu cekap kangge Allah boten namung katen wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhyiddin minangka atur sesulih pasrah manten kagum sesulih saking keluarga besar panjenenganipun Ibu Mujirah sakeluarga katuraken matur sembah nuwun haduka padicara salajengipun nggih atur panampi dipun katutup kaliyan barokah pandonga ingkang pripun katampi dening panjenenganipun Gus Aldi Syafi'i minangka atur sesulih saking keluarga besar dari Bapak Muholis dengan Ibu Siti Arifah sekeluarga. Dumateng panjenenganipun Gus Aldi Syafi'i wekdal ugi sasana dipun katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim ala habibina syafi'ina qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kang telu mulyakaken dumateng para alim, para ulama, para kiai, sepuh bini sepuh wa nakhusu bi dzikri dalam ngersanipun murabbi ruhi panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhyiddin Bashir yang telah mulyakaken mugi-mugi lantaran kerawuhan beliau walimatul arus wonten ing siang punika kebak kanthi keberkahan dening nursanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi dumateng sedaya penderek saking kadang berisan ingkang dalem mulyakaken ugi sahibil bait nggih menika ibu adalah keluarga ugi ingkang dalem mulyakaken boten kesupen nggih menika temanten kekalih Mas Saiful kalian Mbak Ais ingkang berbahagia. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan wonten ing kesempatan siang punika saged tawajuh fi hadal majlis bertatap muka musafahah wonten ing majlis mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya wonten ing majlis sesarengan dening ridhanipun Allah Subhanahu wa taala dadosaken keberkahan kangge gesang kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Sholawat ugi salam katur kejuk dening ngersanipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan saged ditibak nderekaken napa ingkang dados dawuhipun lan saged nebi napa ingkang dados awisanipun fa insyaallah kula panjenengan bakal pikantuk syafaatul utmah pertolongan kang ageng kang mulya dening ngersanipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang berbahagia, ya Allah, salah setunggalipun tondo keagungane Allah nggih menika Allah memberi jodoh kangge kaula-kaulanipun. Mula leres ingkang diwaos kalih Mas Bagus kala wau. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ati Mas Saifu namanya sinten Mas? Muhammad Saifullah. Saif niku maknane pedang. Ya Allah, sampean rene iki nggo pedang to nggo golok Mas? Beto pedang napa golok? Insyaallah beto golok sanjange. Pun landhep napa dereng? Sampun alhamdulillah ya Allah. Jadi pedang ngambek selontongan niku kira-kira sing butuhno sing ndi? Selontongane napa pedange kira-kira sing butuh? Padha butohe.
pedang ya butuh selontongan, selontongan ya butuh pedang. Mula nggih wis celep. Mulane nikah niki jodoh-jodohan niki minangka napa tandha keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Mula dawuhipun Yai Muhyiddin kala leres nikah niku diniati lillahi taala, diniati ibadah. Fa insyaallah ndadosaken keluarga ingkang barokah. Allahumma amin. Wis gak krana apa-apa. Mas Sep kula tanglet dening jenengan nikah kalian Mbak Ais niki krana napa? Hah? Krana piye? Seneng. Heeh. Apa meneh? Ibadah. Alhamdulillah. Mboten krana lemune nggih. Dadi wis krana ibadah. Lemu iki bonus. Ngono lho nggih. Dadi lemune Mbak Ais iki bonus kanggone sampean bejo. Wong duwe bojo lemu iki bejo. Ora patek dirumat ngono tetep tanggah lemu. Cara mbok dolan rene insyaallah buke cek alhamdulillah. Berarti anakku iki seger waras kewarekan alhamdulillah. Kula bejo sangat Mas Ibu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ngaten dalam teng mriki wau saderengipun nampa tinampi dipesen saking sahibil hajah atau sahibil bait kapering napa niku jenenge maringi pitutur sekedhik 10 menit mboten kathah-kathah. Dadi kula pesen kanggene teman-teman kekalih ugi dumateng panjenengan sedaya pancen nikah niku minangka sunnahipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi perlu sampean ketahui di dalam membina rumah tangga menafkahi batin atau dohire niku minangka kewajiban. Jadi hukumnya nikah niku sunnah tapi tanggung jawab tenggene nikah sabare nikah niku hukumnya wajib. Mula Mbak Ais aku pesen ning gone sampean nek wis sampean iki wis bar dikobil tu bar diterima ambekan Mas Saifu sampean kudu nrimo apa anane nggih. Nrimo apa anane. Wis to nikah krana Allah taala dawuhipun Yai Muhyiddin kala insyaallah sedaya dicukupi kalih Gusti Allah. Allahumma amin. Dadi sedaya dicukupi, rezeki aja kuwatir, apa meneh kok anak aja kuwatir. Kira-kira duwe pengin duwe keturunan pira nduk Cahayu? Sak kersane Mas Sep Mbak Ais iki ya Allah sak kersane wis pokoke karepe sampean piye mbok apa-apakno mbok piye-piyekno manut ngono nduk ya. Lho piye to Mas Sep? Wis senduk disawang to Mas Sep aja nyawang brijine wae. Coba disawang sithik ngono lho. Ayo disawang sithik. Cek isin-isin Bu cekan. Insyaallah Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata di dalam membina rumah tangga Gusti Allah sampun ngendikan, "Oh gak kudu sugih ning kudu sugih. Ora kudu sugih ning kudu sugih. Ora kudu duwe akeh ning kudu duwe akeh." Maksudnya piye? Nek pengin rumah tangga bahagia iki sik nganten sing anyar utawa sing kawak sampean takai resep dawuhipun Gusti Allah niku wae. Dalam arti nek pengin duwe rumah tangga bahagia kuncine ku siji litas kunu ilaiha. Ngayemno. Bu kula tanglet dening jenengan. Jenengan niku ketika rumah tangga ana sing 10 tahun, 20 tahun, kula tanglet dening jenengan sing garai atine jenengan ayem iki perkara ditunggoni bojo gemati to perkara duwe akeh. Kula baleni malih jenengan niku nek seumpamane rumah tangga yahmin ketika atine jenengan niki bunga, atine jenengan bahagia, atine jenengan niki ayem, iki perkorone ditunggoni bojo utawa ditunggoni duwe akeh. Duwe akeh, gak ditunggoni bojo ndah ojo ngono lho Bu. Amuan jenengan niki. Allahumma sholli ala Muhammad.
Dalam arti nopo kunci di taskunu niki tidak ada lain pancen-pancen bina rumah tangga niki lil ibadah wali sunati Rasulillah krono ibadah lan krono netepi sunai Kanjeng Nabi. Mula wong nikah niku syaratnya lah sing penting ana jodone, ana waline, ana saksine, ana mahare pun cekap. Ora ana ceritane syarat nikah iku kudu duwe omah sik. Ngoten ya nggih. Gak ana. Mula sing gung duwe omah-omah kuwi gung duwe perenggawean rabi ya kok lak ditatakno kabeh kali Gusti Allah. Allahumma syarate dawuh Yai Muhyiddin kala wae wis pokoke sing napa nakah halillah wa angkah halillah. Wis nikah krana Gusti Allah, sing nikahno ya krana Gusti Allah, insyaallah kabeh kok dicukupi dicepakno kalih kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kuncine iman yakin nek kabeh imang bakal diberi kebaikan dening kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ngaten Mbak Ais sampean tak kandhani dadi wong wedok iku duwe jalukan wajar, nggih. Duwe jalukan, duwe karep kuwi wajar. Wong jenenge wong wedok lha nggih to, Bu? Wong kadang-kadang sampean niku wong lanang urung muleh, umpamane mergawe ning Surabaya, iku wis bekane nretek, "Mas, kok nek muleh sampean gawakno ngene. Kira-kira oleh dhuwit sampean tak kira Mas nek umpamane oleh 5 juta, sing 3 juta gawe tuku ngene. Ngoten mboten?" Heeh. Ngene iki sing garai wong lanang wedi rabi perkara ngene iki, mumet perkara tuntutan. Tapi ngene Mbak Ais ya njaluk oleh, tapi kirane Mas Saiful niki duwe. Nek kirane Mas Saiful kok ora duwe, daipun Mbah Yai Muhyiddin kalau diugemi kudu sabar. Ngaten nggih? Dadi njaluk oleh request ambek bojo oleh tapi kudu sabar. Insyaallah kanthi kesabaran Gusti Allah buka keberkahan kangge panjenengan. Allahumma amin. Nek wis saling ngayemno, sing lanang yo ngayemno, sing wedok yo ngayemno, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Monggo Gusti Allah bakal ndadekno kanggone rumah tangga ki men siji mawaddah, penuh dengan kebahagiaan. Allahumma warahmah, lan penuh dengan kasih sayang. Allahumma amin. Dadi wis ora usah ngenteni ditunggoni apa-apa, sing penting wong lanang mantuk seger waras iso nggawa oleh-oleh, nek iso mantaruga sedaya diparing keberkahan. Allahumma amin. Mari ngono pesenku iki sing hadir iki jaka sing jomblo apa ora? Tasik kathah nggih. Tasik kathah. Sing berpadro iki ora usah. Ya Allah, sing tasik jomblo mandarga tak dongakno barokah walimatul arus enggal diparingi saged nusul. Allahumma amin. Amarga napa inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Terusane ayat dalam arti napa sangka niki salah setunggalipun tandane Allah, kekuasaane Allah. Mula sampean sing jomblo-jomblo ki lang padha mikir rabiku soapan ngono lho. Kirane wis duwe cadangan ya lang gade lang dilamar aja pacaran wae. Sampeyan tak kandhani pacaran kok belan nikah, pacaran sadurunge nikah niku hukume ya napa haram. Ndaruga sing suwe pacaran tak dongakno enggal diparingi putus. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mun ngoten Mbak Is ya ngayemno, Mas Saiful nggih ngayemno. Wis insyaallah nek ngayemno diniati ibadah, insyaallah timbul keberkahan dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun rumah tanggane panjenengan didadosaken keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah hatal barokah. Allahumma amin. Ngoten-ngoten niki pesen dalem lamun niku tok. Salajengipun dalem wakil saking keluarga alhamdulillah sanget atas rawuh panjenengan sedaya saged nggih menika rawuh wonten ing majelis. Ngapunten sanget dengan keterbatasan yang ada. Ya Allah, anggitipun nggih jenengan niku sakjane ya ora diseleh ning emperan ngene, Bu. Tapi nggih ngapunten karena keadaan dan lain sebagainya akhirnya nggih wonten sing kepanasan dan lain sebagainya. Dalem wakil saking napa sahibil walimah nyuwun agungi pangapunten ingkang sakata-katahipun. Matur ngeten, matur suwun sanget
atas rawuh panjenengan. Mugi-mugi rawuh panjenengan punika dibales dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi balesan langkung kathah tur barokah. Allahumma amin. Dan ngaten pasrahipun Mas Saifu wonten ing keluarga mriki sampun katrimah nirkadya putranipun piyambak, mboten dibeda-bedakaken, terutama kanggene Mbak Ais sampun legowo kanthi ati bahagia, ati seneng, ati jumbuh katrimo kanthi lillahi ta'ala. Nirkadya nyanyian ngono kae, cintai aku karena Allah, bukan karena yang lainnya. Mergo napa? Wong ayu ana enteke, ganteng ana enteke, tapi nek sejatine cinta tidak ada habisnya. Ngono Mbak Ais ya. Pun wonten ngoten wau ya kibin ngendikan sakpurnaning acara badhe tindak dalam arti wangsul. Wonten ngoten sing ditinggal Mas Saif tok niki dalem wakil saking keluarga. Nek saged ampun ngoten mbok menawi saking keluarga sembuh badhe andharekaken napa niku jenenge istilahipun istirahat atawin sare wonten ing mriki panggenan dalem sumanggaaken atawin badhe nyipeng wonten ing mriki panggenan dalem sumanggaaken, dan niku minangka kebungahan dalem sak keluarga. Pun niku ingkang saged dalem aturaken kirang langkunge nyuwun pangapunten mangke barokah donga dalem suwun Yai Muhyiddin saking kula kirang edi sumpamane wong nom niku donga iku kurang edi wonten guru dalem nggih saking dalem kirang langkung nyuwun pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.